Nadyanto dipenggawe ala, Nadyanto saben dina tumindak sing ora prayoga lawan awake dhewe. Ning nek iso awake dhewe aja tuk duwe rasa bakal males kelawan tumindake wong sing wis tumindak ala karo awake dhewe. Wong sing sugih pangapura, wong sing seneng ngapura karo keluputaning liyan kuwi apik-apik ing menungsa. Luwe-luwe menungsa mau gelem ngakoni karo keluputane kuwi tataraning menungsa sing nomor siji. Ngono.